Warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Yasin ayat setunggal dumugi ayat 12. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Qur'an kang kebak hikmah. Innaka laminal mursalin. Saktemene sira Muhammad ya iku salah sawijining wong antarane rasul-rasul. Ala siratim mustaqim. Kang ana ing dalan kang bener. Tanzilal azizir rahim. Minangka wahyu kang diturunake dening Allah kang Maha Perkasa, Maha Pengasih. Litung dira qauman ma undira abauhum. Supaya sira aweh pepeling marang sawijining kaum kang wong-wong tuwane durung pernah diwenehi pepeling. Fahum la yu'minun. Amarga sangka iku dheweke padha lali. Laqad haqqal qawlu. Saktemene mesti kelakon pangandikan minangka hukuman. Ala aksarihim. Marang perangan akeh sangka dheweke. Fahum la yu'minun. Amarga dheweke ora padha iman. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala. Saktemene ingsun wus masang blenggu ana ing gulune dheweke. Fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Banjur tangane dheweke diangkat tekan janggute, amarga iku dheweke ndenganga. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Lan ingsun ndadekake sak ngarepe dheweke ana pepete, lan ing mburine dheweke uga ana pepete. Fa aghshaynahum. Lan ingsun tutup mripate dheweke. Fahum la yubsirun. Sehingga dheweke ora bisa weruh.
wa sawaun alaihim lan padha wae tumrap dheweke a'angdzartahum apa to sira aweh pepeling marang dheweke am lam tungdzirhum utawa sira ora aweh pepeling marang dheweke la yu'minun dheweke ora bakal padha iman. Innama tungdziru manit tabangal dzikra sak temene sira mung aweh pepeling marang wong-wong kang manut ing pepeling wa khosyiyar rahmana bil ghaib lan kang wedi marang pangerane kang mo asih senajan dheweke ora padha ndelengake. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim mongko wenehana dheweke kabar bungah kanthi ampunan lan ganjaran kang mulya. Inna nahnu nuhyil mauta sak temene ingsun kang nguripake wong-wong kang mati wa naktubu ma qaddamu wa asarahum lan ingsun kang nyateti apa kang wis padha ditindakake lan petilasan-petilasane kang padha ditinggalake wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin lan kabeh mau ingsun kumpulake ing dalam kitab kang jelas yaiku Lauh Mahfuz. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.